ngerojok iki. Oh, ngerojok. Oh, iki lho, Bro. Rajapati lho. Rajapati ngerojok. Oh. Rajapati ngerojok tiket 100. Iki lho. Oh. Oh. Oh, lho, rojok lho. Iki lho. Iki lho. Iku lho kaya ngono lho. Atas ini. Rajapati ya. Mana tak kondisi? Loh. Loh. Iki lho. Iki lho. Iki lho, sujud lho. Oh, iki lho. Lu. Awas iku. Oh, ngejer iku. Loh, iki lho. Sujud iki lho.